Terima kasih Mas Peta. Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usalli wa nusallim ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ulaikal ladzina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adzabah. Inna 'adzaba rabbika kana mahdzura. Shadaqallahul 'adzim. Bapak Ibu pimpinan ranting Muhammadiyah dan Aisyah, jamaah pengawasan kopi ngaji Sabtu pagi ingkang dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, pagi hari ini kita semuanya berkumpul berjamaah di tempat yang mewah menikah mepet. Alhamdulillah, tetapi tidak sekedar mepet saja. Ini benar-benar pengajian yang berbeda dengan pengajian yang lain. Leres nggih Bapak Ibu? Iya. Tempatnya menyejukkan, formatnya mengasihkan, hidangannya kopi, ingkang kersa kopi. Bapak Ibu, alhamdulillah ugi. Pagi hari ini kita semuanya diberi sehat dan sempat oleh Allah bisa taklim. Kita bisa bertemu dan mudah-mudahan enjang menika sak mangkeh estu saged migunani memberikan manfaat untuk kehidupan kita fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Semoga salawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memimpin kita semuanya menuju jalan kebaikan. Kebaikan yang bisa dirasakan tidak hanya kita sendiri, tetapi kebaikan yang bisa dirasakan oleh orang lain, keluarga, tetangga, bahkan yang berlainan agama pun Rasulullah mengajarkan kepada kita untuk tetap berbuat baik. Mudah-mudahan Bapak Ibu, ittiba kita ini akan menghantarkan kita semua sak mangkeh wonten gerbang pintu swarga jannatun naim. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sehat sedanten nggih? Alhamdulillah. Nah, kita lanjutkan pembahasan kita tentang akhlak. Kalau kemarin akhlak kita sudah kita aturaken, ingkang asmo akhlak atau yang namanya akhlak itu ya bagian yang tidak terpisahkan saking agami. Pramila kalau ini kita semuanya belajar yang namanya bagian agama itu adalah akidah, akhlak, ibadah kalian muamalah. Nah Bapak Ibu, enjang menikah sebagaimana tadi sudah disampaikan oleh moderator kita, pagi ini kita akan belajar sesarengan taklim kaitanipun akhlak dumateng Gusti Allah.
akhlak dumateng Allah menika tegesipun kula panjenengan sedaya kados pundi bersikap, bertindak, atur pangandikan kalian Gusti Allah. Ya, alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu ingkang satu dadi hormatan. Kalau ini salah setunggalipun lagu ingkang kita aturaken utawi rengeng-rengeng ingkang kita aturaken tasih kemutan napa mboten nggih? Tasih awalanipun kados pundi Ibu, Bapak-bapak? Loh, langge. Nek kalian Bapak Ibu itu kan kemarin lupa sak menika mboten kemo. Besok tidak ingat, itu biasa. Kalau ini repote napa nggih? Sedaya menika repot menawi pun dawuhi salat ngeten nggih? Nggih. Nah, kaitanipun kalian menika para ibu lan bapak, satu lagu baru dirilis pagi hari ini, tetapi masih menggunakan bahasa Jawa. Bagi bapak ibu yang mungkin belum paham, direkam dulu terus nanti cari di kamus Google. Ngaten nggih? Begitu. Nah, ini adalah ciri-ciri ini pun tiang Islam, yang salah satunya adalah bagaimana kita berakhlak kepada Allah, yang tadi disebutkan khauf dan roja. Harus seperti apakah kita kepada Allah? Ya, khauf dan roja itu sak mangkeh di dalam keseluruhan lagu yang baru ini nanti kita akan sedikit singgung menapa ingkang dipun wastani khauf lan roja. Cirine dadi wong Islam. Kalau ini dereng ya? Nah, pun direkam Bapak Ibu. Cirine dadi wong Islam. Gusti Allah sesembahan, Nabi Muhammad dados panutan, Quran hadis dados pedoman. Ngaten nggih dipun nambali Bapak Ibu. Cirine dadi wong Islam, Gusti Allah sesembahan, Nabi Muhammad dados panutan, Quran hadis dados pedoman. Salat iku kewajiban, poso iku kewajiban, zakat iku kewajiban, tindak haji. Niki kok terus dadi ragu-ragu niki. Saya larang ya Pak, mboten nggih. 100 yuta ya. Ya Allah. Ning nggih tetep kagungan niat Bapak Ibu ya. Kita harus berniat haji. Kalau seandainya dalam satu kali putaran hidup kita belum, maka kita berdoa agar anak keturunan kita bisa merealisasi utawi bisa nindakaken timbalanipun Gusti ingkang asma haji. Pun Bapak Ibu sak menika dipun jawab kewajibane. Ngaten nggih? Setunggal kalih 3. Salat iku monggo. Nggih, poso iku kewajibane, zakat iku kewajibane, tindak haji. Yang Islam niku cekap nindakaken syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Cekap napa mboten?
Dereng, sebab Quran menika isinipun kalau kita aturaken inggih perintah, ugi larangan lan pitedah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih kalau wingi. Nah, menika tasih perintah. Wonten perintah malih wonten Quran. Jujur iku sanda. Ngaten nggih, mangke dijawab sandangane. Jujur iku sandangane. Nggih, tepo slira sandangane. Andap asor sandangane. Hehehe andum lomo. Nggih, Masya Allah. Wong Islam itu kagungan sandangan ingkang sepindah menapa Bapak Ibu? Jujur, yang kedua andap, tepo, turya lo. Nggih, niku sandangane wong Islam. Enten senengan, wonten. Senengane napa? Ngaji Quran seneng. As-sedekah ngamal soleh senengane. Silaturahmi. Alhamdulillah, kula ndonga sing jawab mugi-mugi sehat walafiat. Amin. Sing mboten jawab mugi-mugi ya sehat. Amin. Niki kalau wau setunggal kewajiban sandangan lan senengan pun Bapak Ibu ngertos estus. Sakniki pun jawab. Angapusi. Ora kono sing jawab senengane kok. Malah ono sing gaweane niku Pak. Gusti Allah. Sisih pundi niki wong? Oh, nggih. Nek ngapusi menika napa? Pantangan. Nggih, sing jenenge ngapusi niku pantangan. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih? Yo, sakniki pantangan. Angapusi pantangane. Anggrenengi Pantangane. tenane. Yakin. Lah niki wong mangkat iki ya karo ngrenengi. Dasar satu yang namanya larangan atau pantangan dalam hal ini ngapusi ingkang angka kalih ngrenengi. Nggih, sak lajenge monggo-monggo dipun jawab malih. Kita ambali dan kita ulangi Bapak Ibu ya. 1 2 3. Angapusi Pantangane. Nggih, anggrenengi Pantangane. iri dengki Pantangane. Hehehe util medhit Pantangane. nesuwiku. Ayak tenane pantangan. Nesu niku sirian mawon. Nek sirian niku sak ngandhape pantangan. Kala-kala nesu niku angsal, pikantuk. Nek tiyang mboten saged nesu utawa mboten nesu duka atau tidak marah itu nyuwun sewu. Jenenge ngicali kamanungsane. Ning nek nesu niku enten hitungane Bapak Ibu. Hitungane pripun? Ping 12 mawon. Nggih. Marah itu 12 kali saja. Ngitungnya Januari, Februari, Maret, April sampai Desember. Setahun berapa kali Bapak Ibu? 12. Insya Allah sehat nih. Ini nek rolas kok dihitung jam 7 nesu, jam 8 nesu, kok arep luhur nesu, ngasar nesu, mungkin nek pun ping 5 ten PK. Napa Bapak Ibu? Nek sing jawab jenengan lho niki nggih.
Nek okeh marah, maka sorenya kita tidak akan bertahan. Karena apa? Enzim-enzim yang ada di dalam tubuh tidak menghantarkan kita menjadi sehat. Tetapi kalau kita bahagia, insya Allah sehat walafiat. Maka marah itu menjadi sirian. Kolo-kolo, niku basa Koreane. Kaping pinten Bapak Ibu? 12. Rumusnya pripun? Januari pisan, Februari pisan, ngantos Desember. Itu pun kudu tanggali tepat. Tanggalnya harus tepat, gitu nggih. Tanggal pinten rata-rata Bapak Ibu? Selawe munggah. Listrik telas, SPP bayar, motore pajak, gitu. Kredite dereng lunas. Masya Allah. Kon niku tiang Amerika tebih. Nah Amerika mboten ta nggih? Mboten benten. Kon Bapak Ibu, ini nesu. Monggo nek nesu sirian. Setunggal kali 3. Nesu iku siriane. Mutung iku siriane. Prengat-prengut siriane. Anjek kaprut siri. Lho nggih, niku sak gandengan sak sedulur nak sanak niku. Nika kalau pikantuk ning mboten kerep-kerep. Rumusipun kaping 12. Hitungane Januari dumugi Desember. Mun mungkin dieling-eling setunggal wulan kaping pisan. Tur tanggale kudu tepat. Mboten langkung saking gangsal menit. Niku langkung sehat meleh. Nah, Bapak Ibu, dipun tutup cirine wong Islam kala wau kanthi ndedonga dumateng Gusti Allah. Dunganipun kados pundi? Mlebu swarga pandu. Ngaten nggih, setunggal kalih 3. Mlebu swarga pandungane. Adoh neraka pandungane. Anak soleh pandungane. Pondo berkah. Ya, disambut sakniki sareng-sareng kaki penutup. Hasbunallah leres. Nikmal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal maula. Sedaya kala wau dados cirinipun wong tiang Islam. Kalau orang itu sudah muslim dengan bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, kagungan tanggal jawab. Tanggal jawabipun saking awal kala wau ngantos dumugi akhir. Minangka wujud kula panjenengan sedaya sebagai wujud kita seorang muslim takut ajrih kalian Gusti. Bapak Ibu sedaya dari awal sampai akhir tadi ini menunjukkan bahwa kita sebagai seorang muslim harus takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, nyuwun sewu dan mohon maaf. Kalau kita ini pergi pakai kendaraan, tidak bawa SIM, STNK-nya lupa, kebetulan motornya sudah tidak dipajeki 5 tahun. Di depan ada 2 polisi. Nyuwun sewu Bapak Ibu mohon maaf. Hati kita gimana? Satu khawatir, yang kedua deg-degan, yang ketiga kinten-kinten cedak-cedak kali polisi napa malah ngadoi menjauh. Itulah takut kepada takut kepada makhluknya Allah. Kalau kita takut kepada makhluk Allah,
Maka usaha yang pertama adalah kita menjauh. Nek iso ora nyedak. Wono polisi wae sing kena iki kok. Langsung nyuwun sewu, kita meraba dompet. STNK tertinggal, SIM-nya juga, kayak delalah motornya nggak dipajeki, depan ada polisi. Maka kita takut. Ketakutan kita kepada hamba dan makhluknya Allah benten dan berbeda takut kita kepada Allah, Bapak Ibu. Tapi mohon maaf Bapak Ibu, sampun nate ngapusi dereng. Nah iya kono. Dalam hidup kita ini sudah pernah kita berbohong Bapak Ibu? Ayo, kudu semangat niki jujur ya. Sudah pernah berbohong belum? Sudah. Alhamdulillah, kula nggih pun kok. Namanya manusia itu tampaknya begitu, nggih. Nah, berbohong, ngapusi dalam bahasa Jawa, al-ghibbu dalam bahasa khasanah agama kita, itu menjadikan kita berdosa, merasa bersalah. Lurus napa mboten? Meskipun pada saat kita berdosa atau berbohong, pada saat itu merasa diri kita terselamatkan, tetapi hati kecil ing lebeting manah kula panjenengan wonten raos was-was khawatir wah iki dosa. Leres napa mboten? Iya Bapak Ibu. Itu fitrahnya manusia. Kalau kita berbuat maksiat, tidak hanya berbohong, berbuat yang melanggar aturan Allah, maka hati kecil kita ingkang dipun wastani al-qalbu itu akan menggugat. Ra bener lho kowe ngono kowe. Kalau seorang pedagang pagi-pagi, Bu ini mari Bu, alah mau dinyang 4.000 urung tak kek kok kowe ngenyang 3.000 padahal belum ada yang pernah nawar. Ada nggak pedagang gitu Bapak Ibu? Amerika apa Amerika? Nah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, perbuatan yang melawan perintah Allah, hati kita pasti akan merasa gundah. Ketika gundah bagi seorang muslim yang baik, itu pasti nyuwun sewu. Kita akan bertanya lagi, kita menjauh dari Allah atau mendekat dumateng Gusti Allah? Lalu otomatis kita semua mengucapkan istighfar adalah cara kita mendekatkan diri kepada Allah karena kita takut akan dosa yang sudah kita kerjakan. Nek pun bar ngapusi, astagfirullahaladzim, iki ora bener iki mau iki. Ya Allah, nyun pangapunten ya Allah, iki ora bener aku, iki ora bener. Nah, Bapak Ibu, inilah bedanya. Kalau kita ini takut kepada Allah, maka kita berusaha untuk mendekat kepada Allah. Mohon ampun, nyuwun pangapunten. Tetapi kalau kita ini bersalah kepada Pak Polisi, maka kalau bisa ora nyedak, ora ketemu. Niku jenenge nek napa Jawane niku nek dadi sambel ora kaya sambel ora ndulit, kaya banyu ora. Nggih ngoten niku. Niku nek kita takut pada makhluk Allah, tidak hanya manusia. Nah, kalau panjenengan nek sok wedi kalih ular niku rak nggih ngedoh ta Bu nggih? Iya. Takut dengan singa ya jauh dari singa. Inilah bedanya takut kepada Allah dan takut kepada makhluknya. Takut dumateng Allah dipun wastani al-khaufu. Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Al-khaufu. Al-khaufu. Iya. Orang yang takut kepada Allah akan mendatangkan ketentraman hati. Nah, ini hebatnya. Orang yang takut kepada Allah, dalam hatinya dipelihara rasa takut. Ning mangke wonten imbangane,
maka ini akan mendatangkan rasa aman dan rasa nyaman dalam hati. Sebab nopo? Sebab seluruh perilakunya, perkataannya disadari. Atur pangandikan, wawan pangandikan, solah bawa kula panjenengan dipun estu dipun resapi, aku diawasi kalian Gusti ajrih menawi tumindak ingkang klentu. Kita jadi takut untuk melakukan kesalahan, kemaksiatan. Kalau orang tidak melakukan kemaksiatan berarti mengikuti perintahipun Allah. Orang yang ikut dan taat perintah Allah berarti hatinya akan menjadi tenang dan tentram, Bapak Ibu. Contohnya pun ngapusi kalih jujur pilih pundi Bapak Ibu? Jujur. Estu nggih? Nggih. Nah, lomo kalih util? Lomo. Iya, kan gitu nggih, Bapak Ibu. Ngrenengi kalian mitnah? Dura tanya bingung iki. Ya, kadang-kadang ngrenengi itu boleh. Loh, bolehnya di mana? Sing digrenengi, sing sae. Loh, ngrenengi niku menyampaikan sesuatu yang seperti apa adanya. Ning nek boten apa adanya, tidak seperti kenyataannya namanya Nah, yang betul-betul dilarang itu fitnah. Tetapi ngrenengi sing sae angsal napa mboten? Padane Bapak Ibu. Jan sing penceramah kae gagah gedhe dhuwur pideksa, otot kawat galung. Nyata mboten niku? Niku fitnah. Ngoten nggih. Lah nek Bapak Ibu kok wah sing ceramah kae jeneng cilik mentis tur wireng ngoten. Nyata mboten? Nah nek niku sing nyata banter wae sinten? Nah kalau saya tidak merasa sedih, tidak mungkin masalah. Tetapi kalau saya merasa ini adalah sesuatu yang tidak menyenangkan, inilah yang disebut ribah, Bapak Ibu. Ngrenengi sing mboten entuk ngaten iki. Sing ngarai, sing kagungan atau orang yang digrenengi merasa tidak senang, tidak nyaman menika ingkang mboten pikantuk. Tetapi kalau sing digrenengi niku kok rumangsa seneng, nggak masalah. Angsal Bapak Ibu. Wah jan kiai kae. Ah dan Ustaz Syakir kayak Allah setiap minggu nglumpukke ganjaran. Kayak kapan aku iso seperti Pak Syakir? Ustaz Syakir itu ya Allah. Nah, cita-cita seperti itu piyayi kok lumane kayak gitu. Ketika didengarkan oleh beliau dan keluarga, insya Allah menjadi doa bagi harapan bagi Bapak Ibu yang lain, tidak masalah. Ini ngrenengi engkang sae. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, bangsul dumateng khauf. Lalu khauf itu apa? Kegalauan hati, membayangkan sesuatu yang tidak disukai akan menimpa dirinya, atau takut dalam hal ini kula panjenengan bayangaken menawi kula panjenengan kecalan menapa ingkang dipun remeni. Ajrih boten menawi Bapak Ibu kula panjenengan dipun tilar kalian pasangan kula panjenengan masing-masing. Ajrih nggih? Ya, itu tak. Inilah ingkang dipun wastani khauf. Mila kalau dalam muqaddimah pepanggihan pagi hari ini enjang menika Bapak Ibu wonten ing Quran surat Al-Isra ayatnya 57 Allah sampun paring pangandikan. Allah sudah memberikan firman-Nya. Ulaikal ladzina yad'una yabtaghuna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adzabahu. Inna adzaba rabbika kana mahdhura. Tegesipun maknanipun orang-orang yang mereka seru itu mereka sendiri mencari jalan kepada Tuhan mereka.
siapakah di antara mereka yang lebih dekat kepada Allah dan mengharapkan rahmatnya serta takut ajrih kalian azabnya siksanipun Allah, pramila sungguh azabipun Allah menika sesuatu yang sangat ditakuti. Azabipun Allah menika esru dipun ajrihi Bapak Ibu. Wong neraka niku sakyaheten dereng bocor. Nek neraka niku bocor setunggal jarum. Lubang jarum itu nyun sewu dados bocoring neraka, maka seluruh alam ini akan terbakar habis. Niku mung bocor sak jarum Bapak Ibu. Nek bocornya kena beling belewek ngoten terus bingung. Kita nggak ngerti nasib kita ini. Maka neraka saat ini masih utuh Bapak Ibu. Nah pertanyaannya, Bapak Ibu, takut nggak kita dengan neraka? Maka doa kita dalam lagu tadi, mlebu swarga pandongaku, aduh neraka nggih pandu, karena kita takut masuk ke dalam neraka. Wong neraka paling ringan itu kita menginjakkan kaki di dasar neraka atau di lantai neraka yang paling ringan ingkang umep napanipun. Masya Allah, na'udzubillahi min dzalik ya Allah. Nah, Bapak Ibu, ingkang salajengipun rasa utawi raos khauf menika kedah pun jagi harus kita pelihara dalam hati, nanging ugi raos harapan utawi pangarep-arep. Pangarep-arep menika kedah ugi dipun jagi. Boten pikantuk naming ajrih kemawon ning boten kagungan harapan. Harapan inilah ingkang dipun wastani ar-raja'u. Monggo Bapak Ibu, menapa? Ar-raja'u. Nggih. Terus antara khauf kalian roja itu harus kita pelihara seimbang di dalam hati. Lajeng menapa ar-raja' menika? Ta'liqul qalbi bimahbubin fil mustaqbal. Maknanipun memautkan hati kepada sesuatu yang disukai untuk masa yang akan datang. Kagungan pengarep-arep menawi kula panjenengan benjang menika pikantuk ingkang kita remeni. Ya menika harapan. Mila donga kula panjenengan kala wau menapa mlebu swarga dados pandonga. Antara harapan kita masuk surga dan dijauhkan saking neraka, antara rojak kita mlebet swarga kalian ajrih kita sedaya datang siksa neraka. Sebab menapa para ibu lan bapak, bilih rojak kalian khauf utawi khauf kalian rojak menika kedah seimbang supados menapa? Supados kula panjenengan sedaya menika kagungan raos optimis ning ugi kagungan raos khawatir ingkang boten berlebih-lebihan. Sebab nek rasa ajrih menika nyuwun sewu ingkang langkung ageng menika lajeng sikap kita menjadi pesimis. Pesimis menika menapa Bapak Ibu? Rendah? Nggih, atau nyuwun sewu nek cara Jawane nglokro. Wis ben dadi wong elek ya. Ya ben. Lah nek niku sing coto akhire wong elek ya ben mlebu neraka rasake. Ngoten niku to. Naudzubillahi min. Pikantuk mboten Bapak Ibu punya sikap mlebu neraka ya ben ngoten niku. Naudzubillahi min dzalik. Maka harus seimbang. Nanging ugi begitu juga harapan itu mboten pikantuk menjadi sesuatu yang melebihi. Langkung kata lebih banyak ketimbang rasa khauf. Sebab apa?
nek sedikit-sedikit Allah kan Maha Pengampun. Alah, paling sesuk api diampuni karo Gusti Allah. Lah kok ngoten niku, itu artinya menjadikan kita lupa diri. Maksiat tak apa kan Gusti Allah Maha Pengampun. Baleni meleh. Atine kandha meneh. Allah kan Ghafurur Rahim. Nah, untuk itu Bapak Ibu, antara khauf dan roja menika kedah seimbang. Yo wedi ning yo duwe harapan kebaikan. Mila Profesor Dr. Yunahar Ilyas menika paring pangandikan. Ing antawisipun khauf kalian rojak menika ingkang kita napa nggih? Yang kita dahulukan. Ingkang kita rumiyin-aken menika raos khauf Bapak Ibu. Raos khawatir, raos ajrih dumateng siksanipun Allah menika kedah kita rumiyin-aken. Sedangkan rojak menika mengikuti sakwingkingipun raos khauf. Sebab menapa? Khauf itu mlebetipun bab kholiyah, takholli, mengosongkan, membersihkan hati saking penyakit-penyakit yang mengotori jiwa. Menika ingkang dipun wastani khauf. Sedangkan roja, harapan untuk mendapatkan yang kita sukai menika mlebetipun bab tahalli. Tahalli menika maknanipun bilih menawi sampun ajrih dipun sarengi perbuatan-perbuatan sae ingkang menumbuhkan raos harapan besok kita mendapatkan pahala ganjaran saking Gusti Allah. Contohipun ngaten Bapak Ibu. Menawi kula panjenengan ngatah-ngatahaken istighfar, insyaallah manah hati kita menjadi lebih tenteram. Leres ya? Ba'da istighfar lajeng kita ikuti dengan perbuatan baik. Inilah yang akan menumbuhkan harapan. Harapan untuk mendapatkan surga. Mila kalau estu dalam lagu-lagu tadi Bapak Ibu, apa yang menjadi sandangan, apa yang menjadi senengan kalau harus kita dahulukan sebelum kewajiban. Inilah Bapak Ibu, sikap yang seperti ini yang nantinya ingkang sakmangke akan memberikan rasa khauf seimbang kalian roja. Nek wedi ya aja keweden, ning nek napa wani ya aja. Niki yang lebih tepat, rasa takut kita kepada Allah menika estu kita jagi, nanging ampun ngantos rasa takut itu betul-betul menjadikan kula panjenengan nglokro lan pesimis bahasa sak menika. Wis pancen elek kok seben. Wonten ingkang kagungan sikap ngaten nggih Ibu-ibu nggih Bapak nggih. Sok-sok kula panjenengan tok midhanget ngaten nggih. Aku ya pancen elek. Arep napa kowe? Nah pun ngoten niku. Malah nantang nganggo eleke. Naudzubillah min dzalik. Tetapi juga kita tidak boleh aku kabeh. Coba toh. Masjid kae ora ono aku wis ora bakal madhep. Wonten mboten sing ngoten niku? Nah, wonten Bapak Ibu. Wonten. Enjing menika nggih rawuh. Mboten nggih. Mboten wonten Bapak Ibu. Maka harus seimbang antara sikap khauf dan sikap roja. Nah, Bapak Ibu, saderengipun kita tutup, wonten kalih cacahipun khauf menika. Ya. Sayyid Sabiq wonten salah setunggal kitabipun ngendika bilih khauf itu terjadi karena mengenal Allah
dengan sebaik-baiknya. Kula panjenengan kenal estu kalian Gusti Allah, mengenal betul siapa sih Allah itu, lajeng nuwuhaken raos ajrih ingkang estu. Contonipun ingkang kados mekaten menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kenal betul dengan siapa Allah, nanging sholatipun luar biasa khusyuk Bapak Ibu. Kanjeng Nabi itu kalau sholat menika jumeneng sukunipun ngantos abuh Bapak Ibu. Leres napa mboten? Niki Kanjeng Nabi, sifatipun Kanjeng Nabi menawi sholat ngaten menika. Nek jamaah bodeh mriki sholat jamaah kesuwen niku terus jinjit batin imame sapa kae. Nek mboten dehen penuh makna. Padahal itu sing diwaca nembe surat Al-A'la. Sabihis ngoten mun rumaos wis kesuwen. Terus mungkin bar salam metu dhisik goleki urutan iki sapa imame. Usul nang kamera aja dinggo ngoten niku. Menyang nek pas jadwal ngoten nggih Pak. Kok nek pas tarawih niku iku aja dinggo iki sesuk ulang. Tahun ngarep coret ngoten niku. Sebabe napa? Sebabe nek maca doa padahal Al-A'la niku Bapak. Masya Allah. Kenapa? Nyuwun sewu, karena Nabi Muhammad tahu persis siapa Allah, sampai sholatnya kakinya bengkak-bengkak. Khaufnya Nabi menika dipun wastani khauf al-arifin. Khauf al-arifin. Menapa Bapak Ibu? Khauf al-arifin. Ajrih ingkang dipun landasi pangertosan lan kenal estu kalian Gusti Allah. Menika al-khaufu al-arifin. Contonipun para nabi lan para rasul, ugi para sahabat, para tabi'in, mbok bilih mekaten para ulama-ulama ingkang dados pewarisipun para nabi. Nek kula panjenengan ulama menapa ulama banget salate. Masya Allah Bapak Ibu. Niku sholat jamaah. Nek sholat dewi niku nyuwun sewu kathah-kathahe saya ngebut kan Mbak niku. Saya kilat, Masya Allah. Nah, karena alasannya repot kalau ini Bapak Ibu kita. Nah, ini khauf ingkang sepindah. Kasebat wonten surat Al-Fatir ayatnya 28. Sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya adalah ulama. Nek ulama kemawon ajrih, minggahi pun tentu kemawon langkung ajrih ngantos dumugi para nabi lan para rasul. Nah, sak menika gumantung atau tergantung kepada kita Bapak Ibu. Bagaimana rasa takut kita kepada Allah ini mempengaruhi cara ibadah kita. Raos ajrih menika nuwuhaken numusaken menawi kula panjenengan ngibadah menika ngagem atau utawi ngantos khusyuk. Ngantos menapa Bapak Ibu? Khusyuk. Nah, khusyuk menika saged dipun maknai tumak ninah. Nek dalam bahasa Jawa salat ya sing ning. Ning menika menapa Bapak Ibu? Ya, ini khusyuk tumakninah. Ya, nek cara nek kita orang Jawa ning itu masuknya dalam hati. Allahu Akbar. Gerakan tangannya tepat, lafalnya bagus dan benar, tetapi hatinya mengikuti Allah Maha Besar. Ngakeni boten wonten sedaya wonten alam ini yang lebih besar kecuali Allah. Sampai dengan salam itu tumakninah betul. Ini yang pertama. Ingkang angka kalih atau yang kedua, khauf biasa karena takut dosa. Karena dosa yang dilakukan
kemudian menyebabkan kita takut kepada Allah. Inilah khaufnya orang awam, orang umum. Insya Allah kula panjenengan klebet dan masuk dalam kategori ini. Tapi masih mending punya rasa takut kepada Allah. Takut karena dosa yang akan dilakukan menyebabkan kita akan mendapat siksa. Ini adalah takutnya orang awam. Dan mudah-mudahan meskipun demikian termasuk kita orang yang takut berbuat dosa. Mila Bapak Ibu naik kundur mangke, langkah demi langkah kedah kita gatosaken. Iki ngapusi urung, iki ngrenengi orang, niki menjadikan fitnah apa tidak. Ini harus betul-betul kita pikirkan dan kita renungkan. Terakhir kagem penutup Ibu, perkawis khauf lan rojak menika ndadosaken kula panjenengan memiliki sikap ingkang sae cacahipun kalih. Ingkang sepindah. Melahirkan keberanian menyatakan kebenaran dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada sesama makhluk. Artinya kalau kita ini khauf dan rojaknya seimbang, insya Allah anggenipun kula panjenengan beramar ma'ruf nahi mungkar menika insya Allah enteng. Enteng sebab kita ingin menyelamatkan orang lain. Kebaikan bagi orang lain ini mudah dan ringan kita sampaikan. Mangke saged pun pirsani wonten ing surat Al-Ahzab ayatipun 3:9. Ayat pinten Bapak Ibu? Al-Ahzab ayatipun 3:9. Ingkang angka kalih menyadarkan manusia untuk tidak terus-menerus dalam kemaksiatan yang dilakukan, menjauhkan dari segala bentuk fasik. Nah, ingkang angka kalih jadi orang yang khauf dan rojak ini akan membuat seseorang sadar dan membuat jauh terhadap perilaku yang maksiat lan fasik. Nah, perkawis menika ingkang dadosaken atau yang menjadikan kita lebih napa nggih langkung sae menawi kita kagungan akhlak dumateng Allah yang berupa khauf dan roja. Nah, ajrih dumateng Allah ning ugi kagungan pengharapan dumateng Gusti Allah. Kadah menapa Bapak Ibu seimbang. Ampun ngantos wedine keweden ning berharapnya nggih terlampaui gek napa nggih rumangsa nek Jawane napa nggih kelebihan percaya diri niku napa jenenge? Gegeden rumangsa nek kula panjenengan niku wis diapiki diampuni kalih Allah. Maka dua-duanya pun jagi supados seimbang. Insya Allah menawi pun jagi dua hal tadi kita bisa lakukan. Ringan dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, ingkang angka kalih jagi dan nebihaken kula panjenengan saking perbuatan fasik dan maksiat. Insya Allah mekaten ingkang kita aturaken enjang menika para ibu lan bapak, kita pungkasi ngagem lagu kula wau nggih. Nggih. Monggo sakniki di emot-emot malih ampun ngantos kelalen. Cirine dadi wong Islam Gusti Allah sesembahan, Nabi Muhammad dados panutan, Quran hadis dados pedoman, salat iku kewajibane, poso iku kewajibane, zakat iku kewajibane, tindak haji kewajibane.
jujur iku sandangane andap asor sandangane tepo slira sandangane ngandum lomo sandangane nggih pengajian senengane sedekah senengane ngamal soleh senengane silaturahmi senengane nggih angapusi senengane kula kinten ajeng enten sing melu angapusi pantangane anggrenangi pantangane iri dengki pantangane util mudit pantangane nesu iku siri mutung iku siri leres prengat prengut siri ane anjegadul siri mlebu swarga pandhongane adoh neraka pandhongane anak soleh pandhongane pondo berkah pandhongane pun tutup hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir leres hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bapak Ibu, napa ingkang dados sandangan lan senengan kala wau dados rojak kula panjenengan. Ning sing dadi pantangan sirian kala wau nek diterak ditindake menika kedahipun khauf kula panjenengan. Ajrih kita tindaki. Nasrum minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.